enek kluwe. Lur. Ki wite kluwe. Arep golek kluwe, arep tak jangan kluwe. Kok gak enek wae. Gak enek wae. Gak enek wae, Bek. Oh, cuwilik kuwi nang dhuwur. Oh, enek dhewe nang dhuwur. Heeh, enek ben nang dhuwur. Lha kuwi. Iya enek wae. Oh, iya kan nang lam kuwi ya gedhi. Nih, wit kluwe nang dhuwur wit wae. Kae. Akeh jane. Piye lek ngerah? Piye iki? Oh, kudu nggo kentar iki. Oh iya, kae nang dhuwur. Ki enek. Kae ya enek. Oh. Arep golek janganan enake kluwe. Ki arep golek kluwe. Mbak Es njaluk kluwe.